njaluk apa? Njaluk mik. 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 Wes tau kenalan karo Banci durung? Pak Kendang. Pak Kendang. Apa kamu sudah capek? Minum baygon. Hei. Urong-urong teh. Belum habis tariannya. Kamu kok udah capek duluan? Ngantuk, bos. Aku bukan bos. Sini. Kamu itu pulang aja. Ya jangan pulang beneran. Kamu loh, masih pur penonton-penonton dari desa sekian nih. Ruame. Pol, mana suaranya? Kok malah aku disorak itu? Yang, oh, piye toki? Malam ini aku semangat. Ditemani Mbak Niken. Ken. Sombong. Halo. Sopo sih sing nyeluki? Aku. Takok wae. Wajahe kepadangan jan wek leting. Dikira aku makhluk gaib. Wajahe kayak zebra cross. Ngopo? Aku semangat kalau kayak gini. Sebabe? Hah? Sebabe apa? Ya. Hah? Sampeyan ki lho asli wong ngendi? Halo. Asli wong ngendi? Sana, jauh. Jauh tuh mana? Maluhu. Malihi. Maluhu. Hah? Maluhu. Yo santai lo santai. Ayu. Ayu apa? Aku punya budek ngomong kok ya. Ngomong kok. Ampun lah. Sampe nih sobat sejauh orang? Saget. Hah? Pai kal palai lah wai. Palai wai lai. Sorry kap. Palai kap palai lah wai. Eh, kuih kini bahasa Thailand ya nyok. Oh. Kok iso ki lo? Oke. Ngopo aku kon ngopo rene kok aku rene kok nyeleng sih oke ya turun tangan toh sampean ya iya toh aku ki ora iso nyeleng lho kon alah aku ning YouTube kae ndelok iki ketok wi aurorane ketok ditutupi iki ditutupi nanti dipegang gantian marah bahaya kok ora iso hah oh iki ne cocok ikinnya dicopot. Aja ngono sampe aku malah tegang. Lah ngono lah gitu. Nervous aku. Iki dikek apa sih kok dikek pajangan tok? Hah? Tantang tel. Dung dung le, dung dung tar. Ba, aja. Mani le aku he? Mani. Umpane awake dhewe ngelak-ngelakne sombong-sombong sombong. Iki lho. Apa kok iso kok iki dadi kah? Gak guyon. Gak guyon. Ketik mau akeh wong sing nyetrum lho, Mas. Ngapa? Kamu ngerti nyetrum ra? Ora. Nyetrum ki pamane nek wong sing dadi sitok ki liyane don dadi kabeh ngono. Oh, nyamber ngono. Heeh, nyamber. Aku ki samarku ki lek aku nyetrum ngono lho maksudku ki. Cintaku kepadamu nyetrum. Alah. Wah. Kok iso teko cinta-cintaan?
Ampun. Ya Mas, sama nyelok aku kan nyapa? Apa? Oh, enggak bisa bicara kah? Oh, enggak bisa ngomong. Mau ku. Apakah sudah bisa ngomong kah? Sudah bisa ngomong? Oh, ini aku ngerti. Ini kesurupan apa? Apa? Kesurupan ketek. Mas, ketek karo sampean apik sampean lho, Mas. Melo, gawe putih-putih jeneng kaya ketek lho, Mas. Badane ketek. Lah iso ngomong basa Jawa ngono lho. Iya, wong Jawa. Lahiran kene. Awal mau ngomong bahasa Indonesia kemlingking. Ya kan orang-orang sini enggak tahu. Ngerti. Tahu bahasa Jawa enggak? Mas, ngesakne lho Mas Dek. Dek ra digawe. Oh, minta minum. Apa? Ngombe. Nyanyi. Oh, duet. Oh, joget. Oh, sampean joget. Oh, iki sing nyanyi. Iki apa ya Mas? Iki sang ngomong nih. Hah? Oh duet sama ini kah? Apa? Tak kisah ngomong nih. Orang-orang kok tak tambahin sewu. Nyanyi sama jari kok nyanyi. Aku reso nyanyi mbak. Iso. Suara kok emang. Iso. Nyanyi apa? Nyanyi ya. Wong loro antum katresna.
Mbak Diken mau nyeleng, ayo monggo. Tenmundi, nih. Kasih tepuk tangan dulu dong buat Diken. Tepuk tangan dulu buat Mbak Diken. Momen yang ditunggu-tunggu. Oh, jalur minyak. Duseren pokoknya. Kades, Pak Kades di sini orang. Bapak Kades. Oh, Pak Jul Ghibli dimohon untuk naik ke atas panggung. Untuk Pak Jul.
sumpah. Kandane peh ada tekan Kediri rene. Bisa pulang dengan tenang lancar itu. Transfer dari bosnya. Piye ya toh? Ngamuk kok jalannya. Kok ngamuk? Jalannya marah. Ngamuk kalau kalau enggak diserahkan langsung jalok cash. Marah dia. Maunya cash. Iki enek sak lembar, enek sak lembar nih. Lah, lah gelem, gelem. Mau, mau ya toh. Lah suwun sih, gitu, suwun, suwun, dah. Bariki balik ya, matur nuwun. Aplaus dulu yang meriah dong buat Niken Valentine.